Ya dijepit dhisik to. Kok gak cocok. Wis gak apa-apa Mas, enak gak enak wong ngancene gawe wong sawah kok. Tak kabeh tak tukune. Mbok tebas kabeh. Tak tebas kabeh. Gendeng sampean niku. Lha ya apa sih? Sampeyan tuku kabeh kok dodol apa? Sampeyan sing ngari wi kosongan gak dodol apa-apa diguyu wong. Tik patuku entek. Lucu-lucunya aku. Gendeng iki. Yo mau pikir sampean pikir, nek sampean tuku kabeh. Sampe tebas kabeh, terus aku dodol apa? Jal. Keliling-keliling. Yo gak keliling mulya sih. Gendeng kan mule-mule iku. Senengnya bojoku nih, dur waya mule-mule. Lah kan mesti tak dagangan lapu kon diwari. Lah kan ngapain lapu sampean tuku kabeh? Lho encen aku kating tuku kabeh mosok gak oleh, tak tebas. Lah kok gak nggo daganganmu. Mulya. Aku kon dodol. Waya mule kok mule. Aku kon gogon apa sih, Rek? Ya Allah. Lah encen tuku ku ya apa sih, Rek?